lereng dhisik. Diaringke napase ditonto uteke. Iya yo, ora liwat mismake gawe jenengan. Ora coba, aku kepengin nanjake kadang-kadangku seniwati. Yo maju laras. Sing bengi iki ndereke sowan mak. Adikku nduk utari ke selatan. Ngono nyanti maksudnya iki sang kidul ora nduk utari kon nyang kidul ki ora ya tampil ke depan ini serpeke petalaman ya serpeke petalaman ya ini ditepungake kelawan para serta budaya iki sing sisih kidul iki adikku sing saka Bukal ya saka Bukal nduk vela lore adikku sing saka Badikan nduk anak Aura iki sampung adikku sing saka Sampung nduk Dwi Lestari ngono lanjut dulurku wedok sing saka Badikan Mbak Yuni wah iya diteruske adikku sing saka Jambon nduk Utari ngono sampeyan ngersake apa iki minangkani dawuh saking pepundhenku ingkang hamengku ganti panjenenganipun Raka Mas Sunaryo sekalian Ibu Triningsih iki kepengin luwih lagu Titir Sumilir dicaosake kadang-kadang padha lan kadang tauna kang bengi ya kuwi wis bebantu bot repot dalem kene nggone Bapak Sunaryo sekalian Ibu kagungan gawe wah semangate luar biasa wah tenan kumpakan kerukunan selalu terbina ana lingkungan Taman Sari Sambit kene pantes kanggo patuladan yo Pak pantes kanggo contoh oh ora coba tanggake ya dados
guing panuwun Nduk minangkani dawuh saking ingkang hamengku gati kagem jalmi saya ya Mak. Sing paling baku lan sing paling utama Nduk ayo ngaturke puja-puji syukur konjuk ngersane Gusti kang nyipta jagat iki Nduk, Gusti kang Maha Kuwasa karana nikmat peparinge Gusti sing awujud kesehatan lahir lan batin iki alhamdulillah kowe lan aku sakanca bisa minangkani dawuh pepundhenku inggih menika panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu Triningsih ana ing tlatah Sambit iki mapane ana ing Desa Taman Sari kene yo. Kowe lan aku sowan ana dalem kene kebak ing kawujengane Skala Saka Budaya Nduk. Amin Allahumma amin yo. Kang angka loro selawat lan salam ora malih-malih tetep dibisungsungake ana ngasane Kanjeng Rasulullah Kanjeng Nabi besar Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang seperti kesumake saka jaman pepetengan di jaman pepada langsing tansah diarep syafaat lan pitulungane wiwit ing donya iki nganti dina ing akhirat besok. Amin Allahumma amin yo. Mula Nduk minangka tandha cintane awake dhewe minangka tandha mahabbah awake dhewe marang Kanjeng Rasul. Beniki mumpung sing rawuh akeh ayo maos selawat bebarengan nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Muga-muga kowe lan aku sakanca keluarga besar Bapak Sunaryo kabeh susra budaya sing hadir sing rawuh kalbu sing dodol sing nonton kabeh bae Nduk besok kalbu yo kuwi ewone umat Kanjeng Rasulullah sing tansah pikantuk syafaat. Amin Allahumma amin yo. Amin Allahumma amin. Panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu Triningsih rikala sasi kang kepungkur tindak ana gubuk karangan badhe kang kono. Ngono tindak ning gubuke dhewe karangan badhe kang kono Nduk. Dawuh kelawan akuan kuwe titi kalunggan kang prayoga iki. Kowe lan aku kadhawuhan gelar kabisan yo kuwi utawa gelar kagunan iki wujude wayang kulit kowe lan aku kang sinampiran kapercayan saka panjenengane sekeluarga. Ngono hajat lan niate saking panjenengane ya kuwi netepi darmane ngasepuh Amiwaha Suta Mahargya Siwi ngentas 70 saat majane kang mijil jalu. Ngono ya kuwi kadangku Mas Satrio Lintang Nugroho SPD. Wah jenenge nyitapi-tapi asma kinarya japa jeneng kuwi lambanging ya kuwi gayuhan. Ngono Mas Satrio Lintang Nugroho kang wis kelakon jawab lawan Mbak Fitria Ulfa Musfufah. Kok angel Wilat Jawa Mbak Fitria Ulfa Musfufah Putri Bapak Aris Ahmadi dan Ibu Tri Widarti almarhum saka tlatah Jetis Desa Kutu Kulon Ponorogo. Alhamdulillah Nduk terus kasebatan kan kirancak ya kuwi acara akad nikah temanten sekalian Mas Satrio Lintang Nugroho lawan Mbak Fitria Ulfa ya minggu 27 April 2025. Alhamdulillah netepi adat budaya Jawa, netepi adat agama lan adat negara kabeh rancakake nggone ponan temanten sekalian nikah ya kuwi kadangku Mas Satrio Lintang Nugroho lawan Mbak Fitria. Ngono Mak. Yen ngono ngesanjiwang agung Nduk. Bengi iki ora mung suka-suka mari suka ora mung hura-hura, ora mung seneng-seneng ning jroning batin sing baku, jroning rasa kang utama ya kuwi nyuwun ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngono. Muga-muga anggone jejodohan, anggone omah-omah kadangku Mas Satrio Lintang Nugroho lawan Mbak Fitria Ulfa kang sepisan Nduk diparingi atut runtut manunggal lair lan batine manggih ya kuwi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah kuwi kang sepisan kang angka loro nikah kang
sejati utawa nikah kang wis linambaran ibadah iki pikantuwa keberkahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kang angka 3 muga anggone seduduhan panjenenganipun Mas Satrio lan Mbak Fitria muga enggal diparingi keturunan sing soleh lan solehah. Amin Allahumma amin. Yuk amin Allahumma amin. Kuwi hajat kang swisando kang angka 2 panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu Triningsih Muaripunagi utawa Muarinadar. Oh no. Nadare yo kuwi kang wis di aturake Mas MC sore mau. Oh ngono, muga-muga nadar saking panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu kang wis linuwaran ana ing titiwan Cikang Prayoga iki yo. Gusti paring ijabah ambabar pagesangan sing kebak dening kahayat, kebak dening katentreman. Oh ngono, panggih kawuljingan bejo donya winjing ing akhirat. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Sing angka 3 ya ana sisan gawe sing angka 3 kepengin resik suker sakit lan gendho trimala. Oh bengi iki nganggo pangruwatan murungkala ya nggih, nganggo pengruwatan. Dawuh sing tak tampa sewengi kudu rampung sakrwate. Oh ngono. Iya ya. Tegese resiki suker sakit lan gendho trimala kang ana bali wisma kene lantaran yo kuwi nganggo tetinggalane para wali songo biyen wujude wayang kulit waton kabeh kuwi ya kuwi nambaran rasa kang madhep mantep ati kang suci ikhlas mairtu sing batin mesti Gusti paring ijabah. Oh ngono Pak. Sing penting ikhlas kuwi. Iya Pak. Sing marai mati ya kuwi. Ngono Pak. Iya ya. Ngaturaken wijing dalu katur dhumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Taman Sari ugi sedaya perangkat desa. Kantun ngaturaken wijing dalu katur kunjuk dhumateng bapak-bapak yang saking aparat kepolisian sektor Sambit dan semua jajaran. Ugi bapak-bapak yang saking Koramil Sambit ini, Koramil Sambit dan semua jajaran. Bapak-bapak yang lenggah wonten lembaga-lembaga desa nggo bengi sing hanyes rene utawa hanjenengi sing dadi kentek larnyat saking panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu Triningsih nggone tasangkuran bengi iki buat pancen hebat lain daripada yang lain, hebat pancen hebat Pak Sunaryo karo Ibu Triningsih. Wah semangatnya luar biasa. Dasar kiai ini gerapiak semangat. Wah, pasugatan banyu mili. Pasugatan banyu mili tenang. Jajane bodo sing komplit. Iya sing komplit. Alhamdulillah. Ya, saking tresnane panjenenganipun Bapak Sunaryo sekeluarga kelawan kadang-kadang seniman-senimati bengi sing suman ana dalem kene. Oh ngono. Kabeh ora ngucimani nggih. Kabeh nggone sumpah kehormatan ora ngucimani. Ora ngucimani. Ngono. Ya, bengi ngaturake religi dhisik lho, religi hasbunallah. Tak pisungsungake kagem ya kadang-kadang santri ana ing lingkungan Taman Sari Sambit kene. Oh ngono. Ora coba diaturke ditanjake nggih. Ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Pelakon religi Nduk kuwi mau diaturke kadang-kadang Madya Laras lan kadang-kadang Kugema Mustika. Oh ngono. Tapi sung-sungane kagem Mustasna Budaya bengi iki sing rawuh lan uga tapi sung-sungane kadang-kadang sing mirsani ana dalem. Oh ngono lewat YouTube. Wah, akeh banget di sapa luwih dhisik nggih. Wah iya iki bengi uga sing ana Dube ya nyimak Dube. Wah, aduh banget. Aduh ana. Iya, ya nyimak. Mugi sedaya kru Mas Guritno sehat selalu. Amin Allahumma amin. Wah, iki sing ana Kediri uga mirsani. Pak Misdi Bulan Balong uga nyimak ana dalem. Alhamdulillah. Uga kadang-kadang sing iki mungon ana Joglo Karang Kepuh. Wah iki mungon ana Joglo Karang Kepuh. Kadang-kadang ya ana Pak Soirin Sakonco ya nyimak. Wah iya. Sing songo sedarat Balong juga hadir. Pak Jemikun Pak Senen Sakonco. Wah iya Pak. Duh, bengi ana bintang tamune sing sepisan dulur wedok sing saka kutha ngendi Ponorogo. Kutha Ponorogo. Bintange Ponorogo ya. Ya Mbak Lusita, Mbak Lusi Brahman. Ya alhamdulillah bengi iki bisa silaturahim lan dulur-dulur ana ing Taman Sari Sambit ngesti dawuh timbalanipun Bapak Sunaryo Sekarang Putri Ningsih. Ngono. Uga dulurku Mas Duwajo ya ana, Mas Kritik dan Mas Plutuk. Wah, ditampilke nggih. Ya, kadangku sing Mas Duwajo. Ini tampil ke depan. Selamat ya.